Wa kullanas senan ing saben-saben nas. Auha maka ngekei salah cipta ponas atas fiha ing serupane Allah ning makhluke. Setiap nas Quran atau nas hadis sing zahire iku Allah mirip makhluke. Awil mongko nak wila sira hu ing nas. Dadi kabeh iku buta ulama urip, nggih, buta ulama sing tesih sugeng. Dadi nek ana lafadz ning Quran sing zahire Allah mirip mek makhluke, solusine napa ditakwil napa? Ditakwil. Misale Allah ngendikan ya duwahi fawqa aidihi, mutai tangane Allah sak ndure tangane wong kafir. Kan dadi ribet. Kowe ora usah terus bayangno Allah di tangan, terus dawane sepira, bentuke piye, kan berarti ada tasbih apa? Ada tasbih. Nah, padahal kaidah bakunya Allah mukhalafatul bil hawadisi, maka harus kita takwil. Atau misalnya Allah nanti ngendikan wa alqaitu 'alaika mahabbatan minni walitusna'a ala aini. Dadi Nabi Musa saking disayangi Allah iku wa alqaitu lan numibano ingsun 'alaika ing atase sira mahabbatan ing rasa seneng minni saking ingsun. Terus Nabi Musa didhawuhi Allah walitusna'a lan digawe sira Musa. Kowe digawe ala aini mergo ben nyenengno mripat ingsun. Jadi Allah itu butuh pemandangan yang menyenangkan, terus Allah itu nggawe sinten Nabi Musa. Maka roh ndelok kowe kesel piye ra roh pokoke terus Allah itu butuh cara dohiri ayat iki lho Allah butuh makhluk sing dadi senengane. Ya utamane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah gelem ra gelem ya oleh maknane ngene. Walitusna'alan supaya digawe sira Musa, kowe digawe ala ini ing ngatasé pandangan atau pengawasan ingsun. Kayak dalam bahasa Indonesia kan ya sama, misalnya mata-mata presiden sampai kemana-mana, mosok meripat fisik. Meripat fisik ya digawa presiden ngalor ngidul. Maksudnya mata-mata presiden di mana-mana kan apa pengintainya atau intelijennya. Paham ya? Jadi kabeh iku normal ya, takwil itu logika napa normal. Kaya kowe wong sugih kan istilahno kaki tangannya di mana-mana. Memangnya monster kan ya ora, tapi maksudnya itu ya kekuasaannya napa di mana-mana. Paham? Jadi setiap nas yang seakan-akan Allah itu mirip makhluknya, maka solusinya ditakwil. Mane ngaji ku jihad, kulo seneng. Seneng banget ngaji. Mergo ana apa wong ben waras meneh napa? Mane bener, ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrullah wa ma walahu au aliman au muta'alliman. Jadi serang kena laknat itu mau wong mulang mbek sing diulang. Bolak-balik wong goblok ya barokah. Karek teko ngaji diulang bebas laknat, oh. Amit tenan. Kalau kadang dadi wong alim yo ngeluh, mereka ujung-ujungnya padha. Ujung-ujungnya padha. Misale bah mlebu swarga, engko pengumuman kedua ya brand penggemarnya. Rusak. Ya, jadi rugi ya sini itu ngalir rugi karena mau kene sing kangelan kono sing tampa mateng. Penak dadi wong bodho penak. Aku ora kepengin, yakin ora kepengin. Masuk penak ora kepengin. Ya eling-eling. Jadi wong alim mesti tersiksa, kaya Imam Asy'ari ku tersiksa. Mergo piye-piye akeh lafadz ning Quran hadis sing dhahire iku Allah mirip makhluk. Terus wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Kadang Allah ya susah, di istilahno ning Quran Allah ya susah. Aku roh kelakuane Firaun susah. Jadi pengiran aku roh kelakuane Firaun susah. Istilah pengiran yo falamma asafuna, napa? Kan asifa ya safu asafan. Kita alat tesoro kok asifa ya safu asafan. Diikutkan wazan af'ala. Mestinya kan asafa napa? Terus amana jadi dari amana. Terus diilal jadi apa? Amana. Berarti asafa jadi asafa. Nah, falamma asafu mongko sumangsane gawe susah sapa Firaun wa qaumuh. Gawe susah nak ingsun. Ribet ya ora Firaun sak bala-balane susah. Kan terus pertanyaannya, mosok Allah susah? Tak butuh pelipur, butuh psikolog, kan ribet. Maka harus kita takwil. Jadi nak makna wile ini, falamma asafu mongko sumangsane gawe tersinggung, maksudnya gawe muring-muring. Sapa Firaun lan balani nak ingsun. Akhdabuna. Kelakuane Firaun seperti itu bikin saya marah kata Allah. Intaqomna min. Paham ya, terus. Jadi semua kalau tidak pas itu harus ditakwil. Ya kok kowe lah misale kowe kan melarat terus tak omong, "Bocah iku lho, saiki sugih."
Ya sugih cah pondok lagi entuk wesel paling 200.000 kan harus ditakwil. Aja kok mbok sugih, wah koyo Abu Rizal Bakri. Ya ora. Ya ora ngarah rai-rai ngono sugih. Maksudnya kabeh kan utawa kowe misale suatu saat darani, "Kowe iku lho pinter, pintere cah ngene iki sepiro." Paham ya? Ya iku ora takwil ya pancen ngono, kudu proporsional. Tugale wong Jawa. Iku lho ganteng, gantenge wong Jawa nganti sepiro. Kaya artis-artis Indonesia iku lho wayu. Dua kok ning gone Uzbekistan, ambek bakul kebab tuntas apa? Artis Indonesia kon dolan ning itu sing cerita artis. Saya itu paling enggak suka main di Uzbek karena itu tadi ketemu bakul kebab tuntas. Ya wong lanang-lanang Indonesia sing artis sing ganteng-ganteng jokok ning Uzbek. Ambek kernet bis. Ganteng di kira. Ganteng di. Ya mereka kabeh ditakwil, yang ganteng Indonesia sepiro. Apa meneh orang paling ayu di Afrika. Mula nak ndelok Miss Afrika, wong paling ayu Afrika. Kowe wong Indonesia ndelok bingung. Ya ayune nang ndi maksudnya. Kruwiteng wireng oh. Waduh. Ribet kan? Kabeh apa ditakwil. Dadi barang nak ora proporsional iku kabeh ditakwil. Ya kira-kira ngono logika nante. Dadi nek ana lafaz ning Quran utawa ning hadis kok zahire ku nyulayani kaidah iku misale zahire kok ana serupane Allah ning makhluke iku kabeh napa ditakwil. Kaya Allah kok dia mripat, lah kok berarti mirip makhluke, berarti duwe pemandangan sing riayah napa? Dadi namane wasbir lan sabar sira Muhammad fa innaka moko li hukmi rabbika maring ketentuane pangeran sira. Muhammad ki nglakoni hukumku tenang-tenang ae sing sabar. Fa innaka moko sak temene sira Muhammad bi ayunina dalam pengawasan ingsun. Maknane dalam penjagaan ingsun. Kayak kowe misale bayimu dolan. Oh itu dalam pengawasan saya. Misalnya intelijen ngomong, masyarakat ini dalam pengawasan saya. Maknane dalam lindungan pandangan saya. Paham ya? Jadi fa innaka bi ayunina tahta riayatina wa khifdina. Kamu Muhammad tenang-tenang saja karena kamu dalam pantauan saya. Maknane pantauan saya dalam perlindungan saya. Jadi ora kok maknane fa innaka fi ayunina kowe ning mripatku karena enggak ada mripat secara fisik. Karena kalau itu terjadi berarti ada tasbih. Paham iku jenenge apa? Wa kullanassin auhamat tasbiha awil. Ya dadi soe bedino ngaji ngene. Moyo terakhir tanggal 14 ribet. Kiai kok parani. Kula mulang ya kepeksa. Jane kula makome iku wis bar subuh eling pangeran, wis wiridan eling pangeran. Gara-gara ana umpasanan ngaji ribet. Ribetnya kok diulangi ra mesti alim dibaro tamat. Lho cara tak ulang mesti alim semangat tuh. Tapi sumbut tuh. Mesti merangi esuk-esuk melek sebelih pancet. Para ana berkah. Ya, tapi mau anak sama kan untuk ganjaran wah ya ribet ngono. Nah, untuk ganjaran ora usah ngaji kan wiridan dan dalail ngono golek ganjaran. Ngaji oleh ilmu, aja golek barokah mana-ana ngaji boleh. Wa kullanasin lan ing saben-saben nas auhama kang ngekeki salah cipta penas atas biha ing serupane Allah ning makhluk. Carane piye awil mongko nak mila sira hu ing nas. Mesti nak wil apa? Memaknai direkayasa sedikit supaya sesuai kaidah. Jadi ada unsur apa rekayasa. Takwil kemane dotak-atik ben sesuai kaidah. Ya mau misale ya duwahi te tangane Allah. Lho Allah kok di tangan ya ditakwil. Kalau orang itu banyak kaki tangannya berarti banyak kekuasaannya. Berarti ya duwahi berarti apa? Kekuasaane Allah iku fawqa aidihim jauh di atas kekuasaan mereka. Atau pilihan kedua au fawid utawa nyerahno sira. Stes kowe muni ra paham, iku ya apik. Bolak-balik goblok ya apik takwilane piye gak paham terserah Allah wallahu a'lam iku ya oleh. Dadi tafwid itu satu makom tertentu. Mulane goblok yo mau barokah mau. Misale ya duwahi lho iki kok ana Allah kok di tangan iku piye? Wallahu a'lam. Iku ya solusi ya. Fawid apa? Jadi koyo makomemu tafwid. Oh. Tapi tafwid ku ana sing anjalin apa? Anjalin. Berhubung ra paham wis mbuh iku kersane Allah. Warum lan nejo sira tanzihan ing bersihna Quran. Sementing ngene mental apapun cek takwil, cek tafwid niate bersihna Quran sangka makna sing sawangane Allah serupa makhluke. Lah ning Kanjeng Nabi ya padha, misale ana lafaz sing zahire Nabi ku dosa, ya padha ditakwil.
Karena secara kaidah Nabi itu harus maksum, terjaga dari kesalahan atau sangka dosa. Nanti kalau ana lafadz ngono ya sama kita takwil. Misalnya ana ayat liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika. Ya kan? Di situ kan jelas Nabi disebut min dzambika. Napa? Supaya Allah memaafkan kamu Muhammad min dzambika saking dosamu. Nah, ya harus kita takwil karena mosok Nabi dosa. Nak nabine dosa apa menek umate. Nak umate karuan berarti mau dosa bolak-balik. Nganti meh matek wae cek dosa. Lah meh mati ra dosa piye wong desa wis melarat. Ape mati cek kober nyentak bojone. Wis mati awake lara kabeh bocah kok nyupuk ngombe kok suwi. Bareng dicupukno matek. Lah wong nak ra wali ape mati wae ngamuk sik. Ngono malaikat agak simpati to. Kere nyentakan ngono. Wes apa? Kere. Nah wis muga-muga disepuro pangeran. Yo agak-agak disepuro, suwung air-air jelas ora disepuro sakake kan. Mau kula cerita ya, baleni malih. Takwil itu tidak hanya ketika Allah mirip makhluknya, juga ketika Nabi misalnya nyuwun sewu cara zahir diarani dzambika, napa? Ya harus kita takwil berarti liyaghfira sepuro nyepuro sapa Allah laka maring sira liyaghfira lakallahu ya ma taqaddama min dzambika berarti liyaghfira sepuro nyepuro laka maring sira Muhammad liyaghfira laka sapa Allah ma ing perkara taqaddama kang wis kliwat apa ma min dzambika saking kesalahan sira. Kalau salah itu kan gak mesti dosa, napa? Salah itu ora mesti. Kadang malah bagus salah iku nggo syariat, nggih. Salah itu kadang bagus untuk apa? Syariat. Misalnya gini. Umpama wong biasa irung awas kena salah. Sekali salah setengah kafir. Mergo darani Nabi kok maksiat. Tapi Nabi itu boleh salah. Salah itu beda dengan dosa. Kadang Nabi harus salah malah untuk jadi syariat. Salah itu beda dengan dosa seorang. Salah itu beda dengan dosa. Misalnya gini. Kowe kok salat zuhur 2 rakaat, mesti tak arani salah. Yo salah, yo lali, yo nglamun, yo wis pokoke keliru. Beling utangi, beling kasus, wae keliru. Tapi Nabi itu akan didesain Allah pernah salat zuhur 2 rakaat. Itu salah tapi tidak dosa. Salah. Wong zuhur kok 2 rakaat, tapi tidak dosa. Masyhur kan setelah zuhur 2 rakaat, riwayatnya itu hanya 2 zuhur atau asar. Tapi ada yang banyak mengatakan zuhur. Pokoknya hanya zuhur dan asar. Setelah Nabi kondur masyhur itu setelah dekati pintu, karena pintunya Nabi dengan pintu dalam itu sama, pintu masjid sama pintu dalam. Dawe Nabi itu sebelah apa? Masjid. Makanya masyhur ya ini dalme Nabi, ini masjid, ini dalme Nabi itu hanya satu pintu, napa? Di sini dalme Sayyidah Fatimah ini terus. Ya sudah. Makanya masyhur semua tamu itu nunggu Nabi di teras masjid. Kalau Nabi sekali masuk dalam itu enggak ada yang tamu berani ke situ karena milik keluarga. Kalau Nabi keluar, keluarga juga agak ganggu karena ini milik publik, milik umum. Masyhur ketika Nabi sudah masuk, sahabat tuh geger. Wah ini zuhur model anyar, berarti mulai sesuk zuhur mau 2 rakaat karena ini zuhur terbaru. Napa? Berarti cara teori nasah mansuh. Seneng sahabat kowe-kowe ini seneng wae. Sesuk zuhur wis gak 4 rakaat, 2 rakaat. Karena ngambil yang terbaru. Tapi ada sahabat iku ganjil jenenge Dzulyaden. Ketika Nabi sudah mau kundur, sudah mau masuk jenenge sahabat, gak di peradaban karena ini gak akabirus sahabat, tidak akabirus sahabat, tidak termasuk sahabat-sahabat besar. Ya Rasulullah, aku sirati sholatu amnasita. Niki salat model anyar pancen jenengan lali. Sewante. Nabi balik teng mihrab, terus fa'aqbala 'alal hadirin. Nabi menghadap ahaqqun maqalahu Dzulyaden. Apa betul tadi yang dikatakan Dzulyaden kalau saya hanya salat 2 rakaat? Terus sahabat bilang, "Na'am ya Rasulullah." Ya itu betul. Nabi terus takbir lagi menambahkan 2 rakaat. Ini Nabi didesain salah, ya jelas salah kan wong 4 rakaat kok jadi 2 rakaat. Tapi bukan berarti dosa. Karena akan menjadi syariat bahwa cara menambahkan sholat ketika lupa. Itu jeneng apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Masyhur dawuh Nabi apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li as-sunnah. Saya itu tidak akan lupa, tapi didesain sama Allah lupa supaya jadi sunnah. Makanya Nabi ya diutang. Ben umat roh carane diutang sing bener iku piye? Lah sing ditiru utange tok ora bener e. Lah iku mari perkara kan iku. Nabi iku nak diutang wong iku dikeki rohen. Saking kepingine Nabi setiap saat nak kapundhut iku aman. Nabi iku nak utang wong iku dikeki rohen. Rohen iku wathiqah.
Jika nate utang tiang Yahudi, satu gandum berapa, dikai wasikoh, rohan. Jadi setiap saat kayak mati itu ora masalah. Jadi misalnya utang kancamu 2 juta. Kayak sepeda motor. Kayak emas, mesti kowe rohane ra duwe, utange gelem. Jadi niru utang iku mung separo tok kowe. Nabi nak utang tiang nyukani rohan. Rohan itu jami masyhur kan Nabi ketika wafat masih ada diruhu napa baju perangnya di orang Yahudi sebagai jaminan utang. Lha iku luwih clear, mergo luwih gampang kan? Napa? Luwih gampang. Kenapa Nabi utang? Apa-apa ra iso nyukupi Nabi ne tentu bisa. Tapi nggo syariat nak wong ora iso ra butuh wong liya, wong ora iso ra butuh wong liya. Akhirnya Nabi nyontoni awake ditakdir utang. Tapi kamu jangan mengatakan Nabi itu utang karena kebutuhan. Nabi utang mergo didesain pangeran uripe Nabi, gesange Nabi kaya umume wong. Ya tahu duwe utang. Ya tahu dineng bojo. Tapi justru dari syar, dineng sunat. Berarti sunnah Rasul tahu dineng ya goblok kowe ngono. Nabi tahu dineng bojone sak wulan. Cuma umatnya nganti 2 tahun ya gak masalah. Karek nambahin apa? Nambahin. Ben Nabi ngalami kaya sing dialami umume wong. Paham ya melane masyhur kan intatu ba illa wa faqad sahat qulubukum wa intadhaharu ali kan mergo Nabi nate dineng. Pertama dineng Aisyah, terus suwe-suwe dineng Hafsah. Terus 2 orang ini bikin gerakan ngeneng Nabi. So bojo so ngeneng kabeh ya tahu. Piye kira rasane dineng. Sakulan. Nabi wong parak pangeran temenan ae. Warang dineng Nabi ndonga mbek pangeran duwe komunitas langit. Fa inna wa huwa maulahu wa jibril wa shalihul mukminin. Wah are bojone geter. Waduh dineng kok santai. Kaya kowe ndek bojo ngalim. Wong alim dineng malah mutolaah terus. Sing repot nak kowe wis hipersek dineng. Wah ya. Ya lara tenan. Wah lara tenan. Tapi wong alim dineng kan santai wae. Salat, mutolaah, salat, wis kere hipersek dineng sing wedok ya wis. Akhirnya sadok menghamba apa? Nah, di sini ini mulai ada suami takut istri. Sekere budak sek. Nah, Nabi ku ora ngono, wong alim ora ngono, dineng santai. Nabi ning kamar mbek pangeran. Bariku mula. Wis bojone sing nang mikir, wah cara Jawa wah piye malah santai-santai wae. Mana jogeman ngeneng bojo ngalim rugi. Endi dunia dhewe napa? Ndek keasikan dhewe. Lan jarang wong alim kalah mbek bojone, wong-wong ngene-ngene iki mesti kalah. Aku bergompal. Wis hiburane kelontok dineng. Wis kere hiper. Wis tuntas oh. Tuntas. Sentak langsung wis. Muga-muga disepuro pangeran wis. Ora disepuro ora apa-apa, ora jelas ya. Disepuro Kang pangeran Ghafur apa? Akeh sepurane. Ya dadi takwil iku ora sekedar ning Allah. Nek ana ayat sing zahire Nabi disalahno pangeran, iku disalahno mergo dadi syariat. Napa? Kaya salahe Nabi salat 2 rakaat dadi syariat, nak salat lali iku ora marai batal. Carane nambahi terus takbir ditambahi meneh. Jenenge apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Jadi kalau Rasulullah ditakdir salah, itu bukan salah dengan makna dosa, tapi satu kesalahan sing engko pembenarannya akan jadi syariat. Kanjeng Nabi dineng bojo ya sabar, terus malah parek pangeran, ya biasa. Ben ku nyontoni umate akan ngalami masa-masa dineng bojo. Bedane ning sejarah Nabi mau sak wulan kuwi 2 tahun. Paham ya iku soal iku kan etika lah. Ben seru napa? Ben seru. Wis ra duwe dhuwit, tapi yo bolak-balik ra duwe dhuwit. Cuma Nabi terus diganjil watu terus sampean salat. Nah ki ra duwe dhuwit malah bengak. Wis ngono tok bedane. Nabi nate utang ya jamekno baju rompi. Bedane kowe BPKB do sekolah terus gak iso ngene. Ya tapi ya Nabi itu setidaknya itu ingin umumnya wong, napa? Umumnya wong diutang ya Nabi diutang, umumnya wong dineng bojo ya nate dineng bojo. Tapi kabeh sing dialami Nabi iku jadi panutan sing ideal. Yang umatnya mau niru tapi ra iso ya ora apa-apa yen pantese umat ya ngono, pantese. Banyak Nabi. Nabi Ibrahim tahu disentak Sarah, iku yo bingung.
Wong dhisik wong lanang nak ngakali wis pinter ngono. Kuwanane kuno wong nak ngakali wis pinter. Wis Nabilah nak babi wis tetep ngakali, wis gelem ra gelem. Sarah iku bojone Nabi Ibrahim, wayune ra karuan jenenge Sarah. Singkat cerita Nabi Ibrahim akhirnya Rabi Hajar. Hajar ya ayu tapi wong cilik, wong biasa. Suatu saat Sarah itu cemburu. Cemburu tenan. Aku wong priyayi disaingi Hajar. Cemburu terus muni. Ibrahim. Wis pokoke aku ngakoni kowe wong apik tenan. Tapi aku bojo pertama. Syaratnya kowe kudu melukai Hajar. Waduh, Ibrahim pusing. Kono melukai mbok nom napa? Oh iya. Bingung kan Ibrahim. Waduh. Gak dilukai wedi istri pertama, ngelukai. Nabi kan wedi dolim napa? Wedi dolim, wedi dosa. Dotak adik piye. Padahal maksudnya Sarah mesti mau melukai pipine borai ini benda elek. Ibrahim diakali. Ngelukai iki. Dadi awaluman sing nyindhik apa? Napa? Kuping. Iku Nabi Ibrahim. Dilukai. Seneng Sarah. Mergo sing penting wis dilukai. Jebule malah digo anting tak bahayu. Lha iku wong lanang. Ribet mesti wong lanang ribet. Sarah wis iso nyalan. Lho wis tak lukai yo. Iku sekunan. Nah terus saiki wong do niru ngakaline tok ora niru pintere napa? Ora niru. Dadi ya nabi ya koyo umume wong, tapi ya mau beda. Mulane eling-eling ya. Kalau Allah nyebut istilah dosa untuk kekasihnya itu mau kesalahan yang nanti jadi syariat. Kok ora mungkin wong kok salat mesti bener kan ya ora mungkin, mesti ana masa-masa lupa. Nah berhubung masa lupa itu satu realitas pada manusia, kekasihnya Allah pun tahu ditakdir lupa. Bedanya nak Nabi pisan, gue bolak. Itu kutok bedanya. Tapi Nabi tetap tahu pisan-pisan. Gue carane jadi syariat nak sholat salah iku piye. Paham ya? Jadi sing ditakwil itu satu yang terkait nas-nas sing zahire Allah mirip makhluknya. Paham ya? Yang kedua, nakwil beberapa ayat sing zahire Nabi iku salah utawa so itu juga kita takwil. Paham ya juga kita takwil. Takwil macam-macam lah. Nah, ngendikane ulama tadi mimbabi hasanatil abror sayyiatul muqarrabin. Jadi barang sing mestine ora piye-piye cara kelas-kelas kita, tapi kalau kelas Nabi ora pantes. Nah, iku ya dianggap salah. Sementing ke warum tansiha. Wa nazilan bersih sira Al-Qur'ana Al-Qur'an kalamahu tegese kowe bersihno ngendikane Allah anil hudusi sange unsur kemakhlukan. Jadi kabeh kalamu Allah kudu mbok arani qadim. Nak kalamu Allah qadim berarti apa wae sing terkait Allah kudu qadim. Kudu terbebas saka unsur hadis. Ya, misalnya ana Allah cerita ning Quran, Allah itu setiap perempatan malam turun ke bumi. Ya mosok Allah medun ke langit mara bumi. Padahal medun iku pekerjaane barang hadis. Ya kita takwil. Maksudnya Allah misalnya nggone hadis atau ngene Quran atau ning Quran teng hadis ana keterangan Allah itu turun ke bumi. Maknanya apa? Rahmatnya Allah di sulusul lailil akhir itu dekat. Bukan Allahnya yang turun tapi rahmatnya yang turun. Kayak misalnya presiden ngirimi kue duit, tentu orang Islam wah Pak Jokowi itu sangat dekat dengan Kiai A. Mosok dekat fisik, amen jagungan ngalor ngidul kan ndak. Malah melanggar sosial apa? Distancing. Maksudnya dekat itu kok sering ngatur-ngaturi hadiah, kiainya juga. Nah itu kan orang akan tahu proporsi kata dekat. Paham apa kata apa? Dekat. Ya sama, Allah dekat dengan hambanya. Tentu tidak dengan makna fisik, tapi dekat rahmatnya, dekat peparingnya dan sebagainya. Pokoknya walhasil wa nazzilil Qur'ana ay kalamah anil hudus. Semua yang terkait Allah kita bebaskan dari unsur hawadis. Wahdaran wedya sira intiqamahu ing siksane Allah. Mesti kowe ya kudu wedi disiksa Allah dengan meyakini Allah mirip makhluknya. Karena semua kekafiran dimulai dari tasbih. Allah disamakan dengan makhluknya. Faqulu nasin mongko saben-saben naslil hudusi maring barang sing anyar dalan nunjukna apa nas. Iki alif lil itlaq ihmil nanggungno sira ala lafzi ing atase lafat alladzi kang qadalla kan teman-teman nunjukna apa lagi. Gamane ngene. Setiap nas yang menunjukkan Allah itu mirip barang hawadis, misalnya kados wau ya duwai faqo aidihim, maka kita takwil sesuai panduannya Allah sendiri yang ada di Quran. Iku jenenge apa? Alal lafdzil ladzi
Qadalla yaiku Allah memandu kita dengan kaidah baku yaiku laisa kamitslihi syai'un. Ya sudah itu panduan kita. Kalau Allah tidak ada sesuatu apapun yang menyerupainya, berarti nanti ya duwahi ya maknane ora tangan, tapi kekuasaan. Jadi gamane nek kita nakwil Quran dengan ketentuan yang dibawa Quran sendiri. Paham nggih? Quran kan punya maklumat. Iku napa? Laisa kamitslihi syai'un. Allah tidak akan sama dengan apapun. Lah saiki nek ayat 2 mbok maknani tangan, berarti Allah mirip makhluknya. Maka apa? Setiap nas Quran yang menunjukkan Allah mirip barang hadis, maka ditahmilkan sesuai panduan yang ada di Quran itu sendiri. Yaitu misalnya apa tadi? Laisa kamitslihi syai'un. Nah itu yang memandu semua kita. Sama Nabi juga gitu. Nabi laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nabi itu satu figur yang disetatuskan Allah sebagai panutan. Nah kalau sebagai panutan kok dosa, berarti dosa juga harus dipanuti. Nah itu kan barang saya enggak benar. Saya ulang lagi ya, Nabi itu kan figur yang menjadi panutan. Lah anak Nabi dosa, berarti dosa juga harus ditiru karena Nabi itu panutan. Nah, maka kalau Nabi dikatakan dosa harus kita takwil karena enggak mungkin Allah nyariatno dosa. Nah, kenapa kita takwil? Nabi kan panutan, berarti dosanya juga panutan. Nah, itu rusak kan? Logika itu kan rusak. Nah, karena Nabi itu distatuskan Allah sebagai panutan, maka semua kesalahan yang ada pada Nabi itu tidak dosa, tapi murni basyariyah yang nanti jadi solusi ketika kita ngalami hal seperti itu. Kayak masalah sholat 2 rakaat. Nabi nggih nate dineng bojone. Ya macam-macam. Ora kok terus wa minas syariah tukaran mbek bojo. Kama wa alin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, kiai stres yo. Aneh-aneh. Wa min sunnati Rasulillah nang-nangan ambek bojo. Kama wa adzali kali Rasulillah. Yo bocah kok. Iku nang bus warga tak gugat wong yakin. Ora ngono maksude. Nabi ku wis pirsa nak umate iku akeh-akeh dineng bojone. Terus Nabi nyontoni ngene lho jong nak dineng tinggal salat tinggal. Lah iku sing ra kena mbok tiru. Kowe dineng bojo malah milih menghamba. Kowe dira dikei wah ya ribet. Wong bojo elek kok dineng kok susah apa? Kula sering dilapori tamu, Gus kula nu dineng bojo men 2 wulan. Bojomu ayu ta elek? Nggih ra pati ayu Gus lha yo kowe gobloke. Dineng cek elek kok susah. Aku yo gumun mek masyarakat. Sakare rata-rata bojone yo elek, nek jeneng kok susah. Cara aku seneng jeneng celek beneran. Apa? Bener. Mane duwene sitok wae elek ngeneng yo wis. Sebenernya wong Madura lho Jesus. Kok yang ditolong motornya dulu, ndak istrinya? Wah itu di rumah masih banyak. Kalau motor hanya 1. Ya itu anekdot tapi masuk akal, cara kula setuju. Ana motor tiba anyar. Bojone tiba-tiba. Kenapa ngurus motornya dulu? Wah kali itu banyak, ini 1 dok. Seribet. Ya kena ditiru. Bentik ranyam bu. Eleng-eleng dadi Nabi ya tau dineng bojone ya suwi Kang rong sak wulan. Suwi. Pertama Hafsah mbek Fatimah. Tapi wong wedok iku jan jos tenan. Ngeneng iku gak lega. Nak tanang aku tok wong loro rek Nabi cek ndek pitu. Kudu kasil ngenteng kabeh. Wah kan gerakannya kan luar biasa, wah. Embargo masalah, embargo. Ya, tapi Nabi kekasih pangeran malah didhawuhi intatu fa ila wa faqad saqat qulubukum wa intatu haru ali fa inna wa maulahu wa jibril wa salihul mukminin wal malaikatu ba'da dzalika dzahir. Wah Nabi malah wasik ning masroba. Masroba iku nggon sembunyine Nabi. Nggon asik Nabi mbek pangeran, mbek Jibril, kadang-kadang sahabat diteko ngaji. Tak warai nek dineng bojo. Wes mutolaah itkon. Ambek Rafam sithik-sithik. Apa? Mutolaah apa? Itkon. Wes bojomu ngeneng. Wes esuk nguamu suwate. Kaya kita wasi. Mutolaah itkon Rafam golek kamus. Kamus Rafam golek Jibril. Paling bojomu langsung gendeng.
Cara udah dibocor. Rumang samu terus aku darani ke paham. Aku wis ora nak kowe iku ora paham. Dadi nabi iku dineng bojone ora kok terus dadi syariat ben wong ngerti carane dineng bojo. Iku nek dineng bojo piye asik dengan dunianya sendiri. Ya sok ben praktekno 2 tahun. No? Seru. Wa yastakhilu diddu sifati fi haqqihi kal kauni fil jihati. Wa yastakhilu lan mukhalwa diddu sifati apa waliane ikilah pira-pira sifat. Fi haqqi dalam haqqi Allah taala kal kauni kaya dene anane Allah fil jihati dalam arah. Samane Allah iku la yahtaju ila makanin wala ila zaman. Ini ora usah mbok logika nemen-nemen soalé Allah iku qiyamuhu binafsi. Dadi kare sambayangno Allah duwe kursi, duwe singgasana, berarti Allah butuh kursi. Kafir kowe. Wong Allah iku zaman urung ana kursi, Allah iku wis wujud dan ketika wujud ya ora butuh kursi, ora butuh aras. Bahkan aras mbek kursi sing butuh Allah. Ya wis ngono. Nah soal ana istilah Allah iku ning kursi, Allah ning aras ya istilah raja ning ndi iku diistilahno duwe singgasana. Iku mau istilah tok. Hakikate Allah ndak butuh itu semua karena Allah qiyamuhu binafsihi. Allah berdiri sendiri, eksistensinya enggak butuh yang lain. Padha misale nabi ku panutan. Lah saiki kok dineng bojo. Lah iya iku ben go contoh umate nak dineng bojo iku carane piye. Ya carane mau asik ambek pangeran. Paham ya ambek mutolaat kon ambek muntak mantuk. Takoki kancane kok muntak mantuk. Saiki aku ngerti jebule ra paham. Muntak mantuk tak kenapa kamu tak mantuk? Jebule angel ya. Dadi mantuk iya apa? Gak paham ini. Iya jebule ngaji iku. Jare kancane lagi roh to kowe. Aku wis roh mulai dhisik. Akhire cocokan apa? Kenapa sering mutolaat? Lagi dineng bojo ya. Ya tak warai iki sampeyan dineng bojo iku apa? Mutolaat. Meskipun bojomu ya ora ngandel, tanggamu ya ora ngandel. Penting ana solusi no. Wa jaizun fi haqqihi ma amkana ijadan i'daman karizkihil khina. Iki bakal sifat jaiz. Wa jaizun lan iku wenang fi haqqi dalam haqqi Allah taala apa ma perkara amkana kamungkin apa ma. Fi ijadan apane wujudnone i'daman lan apane ora nganakno. Karizkihi kaya oleh rezekine Allah taala al-khina ing wong sugih. Dadi Allah iku oleh wae nglakoni ngono, ora mbok protes. Ya Allah, sing pun sugih jenengan kei dhuwit, sing melarat mbok barno. Ini ada apa ini? Ya ora usah ngono. Iku sifat jaise pangeran. Ana wong ditakdir Habib, walim, rezekine akeh. Kowe ora usah iri iku kersane pangeran. Ora oleh misal iku wis Gus ngalim mbok protes. Ya ora iso iku sifat jaise pangeran karizkihil hina. Terus pangeran ra iso mbok somasi. Ya Allah, ini sudah kaya, Engkau kasih rezeki, ini kita miskin kok. Jenengan biarkan ini gimana? Ini fenomena aman. Ya ora iso ngono jare pangeran terserah aku sing di dhuwit aku sing terus aku terserah. Piro-piro kira tak azab. Kita kok macam-macam malah konokno malah. Wes sing sabar ki nak kere sing apa? Sabar, ora usah protes. Gusti kula pun goblok Gusti. Mosok wis goblok ambek fakir. Ya ora usah protes. Biasa wae. Seneng ae napa? Iku wis alim Gus duwe akeh ora usah protes pangeran kersane ngono. Muga kowe wis paringi sugih wae begasan malah. Wong ora alim mlitene ngono, misale ki sing alim umat ribet ae. Tetep pangeran luwih pinter dibanding kowe anak-anak. Aku yakin kowe diparingi ngalim, yakin umat kesel ya. Mesti ribet ya, mah. Kayak goblok ya ribet temen diparingi ngalim. Ya jajal koyo kowe melarat epo lah, misale kayak sugih koyo apa ya. Lah wis melarat ra di dhuwit iku sik ngegeng ning perapatan anggere wong wedok dibedok. Lah dane yo nak sugih. Wong karuan bodho ra ngalim yo ngomong mestine ngene, hukume Jumatan nak wayahe Covid ngene. Lho ora iso ngaji kok bakas ngono. Lha dane yo nak iso ngaji malah fatwa. Manis bener ngene kira paham sithik-sithik wis ngaji bar kita beda kok. Mau ngaji di Gus Pak paham wis pokoke mau ono keterangan ngene. Ora usah baleni nek ora paham nyetel meneh. Aduh ribet. Wis pokoke urip ngene yo, pokoke urip. Menak takoki pangeran, nek matem apa ning donya? Urip Gusti. Iku apa ning donya? Nyekseni nek jenengan pangeran nek kula kawula.
Dadi kowe apa ning dunya nggih dosa nggih macam-macam tapi ngepurane jenengan gedhe. Wis ngono wis kok. Wis ngono nang teras-teras swarga. Ora usah protes ya. Mulane musane boleh contoh nek rizki hil hina. Kaya Allah maringi rezeki wong sugih. Kadang wis ganteng, alim, sugih. Terus Mbah Mun wis ganteng, alim, putrane kiai sugih, keramat. Kabudute jek ning malah, ora usah protes. Niku kersane pangeran. Fa khaliqun mongko te Allah iku zat sing gawe li abdi maring kawulane Allah. Wa malan gawe perkara amila kang lakoni apa abdun ing mak. Jadi Allah sing gawe apa sing mbok lakoni. Muwafiqun tur Allah iku zat sing maringi taufik liman maring wong aroda kang ngersano sapa Allah ing man ayyasila yen to wusul sapa man. Dan Allah memberi taufik pada siapapun yang Allah ngersano wong iku sampai ke Allah. Maksudnya dadi wali utawa wusul ning Allah. Tapi wa khadilun nan Allah sing menghinakan liman maring wong aroda kang ngersano sapa wa taala budau ing ngedohno man. Ya Allah sendiri yang menentukan wong iki ra perlu para kaku. Iki jenenge wa khadilun liman aroda ba'dahu wa munjizun nan uta Allah iku zat sing nglestarekno liman maring wong aroda kang ngersakno sapa Allah ing man wa'dahu ing janjine Allah ing man. Dan Allah yang bisa merealisasi janji-janji ning wong sing dijanjeni Allah. Misale Allah janjeni sing duha ngene-ngene tak paringi rezekine gampang. Ya terserah pangeran. Nak sing tepak ya munjizun. Napa? Bener-bener terjadi seperti itu. Ya ana sing ra dituruti mbek pangeran. Pangeran duka, Gusti kula mbok duha kok tetep melarat. Lah memang kowe iso meksa aku jare pangeran. Ya terserah aku sing pangeran aku kowe sing ribet. Sing pangeran aku kowe sing ribet. Lha nek misalnya ke protes, jare jenengan nak sing duha rezekine jembar iku sing ikhlas. Oke ra ikhlas, malah lara gitu kan ono. Mestine ra ikhlas iku kenake azab. Pira-pira kowe ra tak azab. Diantem ngono malah lara ya, Pak. Misalnya Gusti kula di bojo cerewet ngene iki nek pangeran pantes e kowe ora di bojo pira-pira tak kei. Pira-pira tak kei cah elek. Akhirnya kan nggih pun Gusti nggih pun. Pokoke ora usah protes ya pangeran ora usah apa? Ora usah protes. Wa la yusalu amma yafalu wa hum yusalun. Pangeran reso. Ana kula niku jarang ndonga wis ben pira-pira kita kei bojo. Mestine kire koyo kowe iku ora payu rabi. Dikonokno malah ribet apa? Ngan rasa protes ya pangeran kowe alhamdulillah. Wong ndungane alhamdulillah ala kulli hal wa alhamdulillah ala tetap puji bagimu apapun keadaan saya. Wah, sok kaya wiridane alhamdulillah ala. Nah wiridane kula benten alhamdulillah ladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat. Nek wong mapan wiridane ngono. Alhamdulillah yang karena pujanya semuanya baik-baik saja. Nak kowe sementara wiridane po alhamdulillah ala kulli hal. Ya dadi wiridane yo beda-beda. Kula bolak-balik ngrungokno Kiai mapan. Mbah Mun nak wiridan alhamdulillah ladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat. Kula nate ketemu Kiai melarat tapi wali. Wiridane alhamdulillah ala kulli hal wae perkara iku. Dadi ketara gaya wiridan cerminan apa? Cerminan. Si wali tapi kere, mulane wiridane apa? Alhamdulillah la kulli hal. Nek sing mapan-mapan ya alhamdulillah ladzi fi ni'matihi tatimmus sholihat wa bi dzikri sholihin tatanazzalul barakat war rahmat. Wis wiridane ngono. Iku otomatis kang ora iso mbok gawe-gawe wis ngono. Lah sing wis kliru wis melarat protes pangeran. Wis ngeri wis. Fauzus Sa'idi utai bejane wong sing bejo indahu mungguhe Allah ya fil azali wis ditulis ning azali. Kadas saki wis kaya wong sing celaka wis ditulis ning azali semalam yen takil mengko ora usah ganti-ganti apa iku. Ya wis nek ditutur bodho ya bodho wae, ditutur celaka iku ora iso protes. Ono nak protes Allah Mahfud parani tulis ulang ngono. Iku jenenge semalam yen takil ora iso pindah. Lah soal soro syariat iku donga ya donga wae. Yes, ora usah protes, kabeh ditulis pangeran. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Wa indana lan iku menurut kita lil abdi tetep kedhi kawula kasbun te pekerjaan kulifa kang den mukallafna sapa abdun. Bi kelawan kasbi. Kabeh wong wajib ikhtiar, tapi walakin lam yu'athir. Tetapi ini orang labeti apa ikhtiar fa'rif mongko ngerti sira. Yo, nanti kalau kowe kere ini kan yo kepengin sugih lan bakat melarat lam yu'athir ikhtiare merono gunane. Wis ditulis bodho nek mutolaah yo lam yu'athir. Iki ngaji tauhid lho yo ora ngaji syariat. Ngono terus kira sinau ngawur iki. Iki latihan tauhid dul ora latihan fikih. Ana latihan tauhid yo walakin lam yu'athir. Kowe yo oleh ikhtiar tapi lam yu'athir. Eling-eling yo. Kowe oleh wae kere ikhtiar tapi yo lam yu'athir. Iki ngaji tauhid, ngono nek bar ngaji dak kok kotak. Mun Gusti fikih malih. Lu ngaji kok kon protes, ngono mbok tak. Piye to? Gus kok semalam yang takil.
Mosok Allah mahfud gak kena didungani. Yo kena iku cara fikih kan bakas tauhid. Dadi kowe nak celaka ya celaka wae, nak kire ya kire wae. Soal kasbun iku lam yu'athir apa? Lam yu'athir. Yo iku apal wa intana lil abdi kasbun kullifa bi walakin lam yu'athir farifa. Gak ngefek, napa? Gak ngefek. Wis ngaji kan ora usah lebokno ati ngono tersinggung piye piye ora piye. Nang ngatur pangeran, bocah kok biasa wae napa? Biasa wae. Mana kula nulis santri macam-macam di mukhibin barno ngono lam yu'asir napa? Lam yu'asir. Gak ngefek kok. Ya iki praktekno sampe nak bojomu judes ya lam yu'asir. Tapi ngerti-ngerti wis dikranyam ya. Wale sameng Quran sapa wong majburan wong sing dipeksa ya ora wal ikhtiaron wong iso ikhtiar ya ora. Dadi wong ya ora majbur ya ora iso ikhtiar. Wong iku wale salan ora ana apa saan iku kulan ing saben-saben suci ya falu nglakoni sapa wong ikhtiaron kelawan sak karepe dhewe. Dadi kamane urip iku ya ora majbur ya ora ikhtiar. Tapi apapun pilihannya Allah, kowe ora duwe pilihan. Pokoke masyaallahu kana wa ma lam yasa lam yakun. Wis ngono ae. Fa yusib mongko lamun ngekeki ganjaran sapa Allah nak ing kita ya fa bi mahdil fadli iku muk mergo saking fadhole Allah, murnine fadhole Allah. Kaya kowe ndek dhuwe iso urip, iso ngombe oksigen, kabeh ku muk kersane Allah. Ora kok perkara kowe berhak apa ning alam raya iki. Kowe lahir digawe Allah, bumi digawe Allah terus nuntut Allah. Gusti kula pun saleh kok mboten sugih, saleh mbahmu ne. Masa kowe saleh berhak apa ning Allah Ta'ala. Kowe iso mangan, iso payu rabi kabeh fadhole Allah. Ora iso nganggo ganjaran andalamu ganjaran. Ganjaran apa? Misal kula salat Gusti, sing kersane salat sapa? Aku. Kula sujud bathuk, sing gawe bathuk sapa? Tetep ra iso ge gugat pangeran ra iso. Pokoke kabeh fadhole Allah. Wa yu'adzib lamun nyiksa sapa taala fa bi hadil adli mongko murni lan sifat adile Allah. Ora iso ge Gusti kok mun salat kok jenengan siksa. Ya ora iso, terserah aku to sing gawe aku. Pokoke musuh pangeran wis pokoke kalah kowe mesti kalah. Ya tapi ya tok kalah musuh pangeran nglawan. Ya wis atok nurut ae apa? Nurut ae mbek pangeran. Semalah aman apa? Aman. Sesuai hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wa qauluhum te pendapate wong akeh dalam hal ini Mu'tazilah. Inna sholaha sak temeng lakoni kaapian wajib ali ngatasé Allah. Iku zuhurun. Utahe pendapate Mu'tazilah zuhurun bohong. Ma alaihi ora ana ing atase Allah wajibun te kewajiban. Nek cara Mu'tazilah iku Allah wajib melakukan yang terbaik. Wah iku bohong dari ahli sunnah wal jamaah. Allah kok wajib-wajibno berarti Allah diatur oleh yang lain. Muni mbok wajibno iku berarti Allah kena aturan. Cek mletene ana wong wani ngatur pangeran. Bohong Mu'tazilah. Jadi Allah kok mbok umumno ngene. Ya Allah, seharusnya engkau begini loh. Engkau itu wajib memberi rezeki orang miskin. Harus begitu loh Gusti. Iku cara Mu'tazilah. Wah, itu zurun bohong. Wong pangeran kok wajib. Itu berarti kan Allah punya atasan yang mengatur Allah. Itu tidak boleh. Makanya Allah tidak wajib melakukan sesuatu sing jaiz. Terserah pangeran. Nah ini benar Quran Allah tetap yaf'alu ma yasha. Allah melakukan apa saja yang dikehendaki. Ora iso Allah mbok atur-atur. Ya Allah, seharusnya engkau itu memberi rezeki yang miskin. Kan kasihan Gusti Allah. Mbok harusnya berarti kowe kan di otoritas di atas Allah, enggak boleh seperti itu. Paham ya? Tetap Allah nglakoni. Lah umpama Allah ngrezekani wong miskin ya ora krana wajib, krana fadhole. Eling-eling ya. Alam ya rono ta orang ngerti sapa Mu'tazilah ilamahu ing oleh nglarani Allah alat faleng pira-pira cah cilik wasibahan seperane atfa. Cah cilik arep di dosa ya ana lara kadang. Kadang ya di bapak melarat, di mbok melarat judes. Ngono ya lara kabeh. Wis cilik di mbok judes bapak ora tanggung jawab, lara gak cah cilik. Lara padahal urung duwe dosa. Mergo Allah tidak kena aturan apapun. Allah kabeh ya faluma biasa. Meskipun tentu faktanya Allah akan melakukan sesuatu bimuqtadul hikmah. Pasti yang dilakukan Allah itu sesuai apa hikmah. Tapi tetap tidak atas nama keharusan, tapi atas nama yaf'alu ma yasha. Fahadir mongko wedi sira almihala ing siksa. Iki macam-macam ngatur-ngatur pangeran. Kira kada siksa pira-pira. Fahadiril mihala. Wae ngaji tauhid itu penak, terutama sing bodho-bodho. Terus untuk justifikasi, no? Oh, jebule bodhoku iku wis ditulis to. Nah, alhamdulillah. Salahnya di mana? Ya ora salah lho, dul mesti ditulis. Salah ya bodho iku.
Wajah izun lan iku menang ali ngatasé Allah apa khalqu syari gawe elek wal khairi gawe apik kal islami kaya gawe Islam wajari kufri lan gawe bodho kekafiran. Bener Said Abdul Haddad wal khairu wasyarru biadillah. Yo wis. Terus kula terusno. Wa wajibun lan iku wajib apa imanuna iman kita bil qadari lan qadar. Kowe kudu iman be qada qadar. Nek sing mbok alami ngene iki kabeh kersane Allah. Ana penyakit ya kersane Allah, ana sehat ya kersane Allah. Ana melarat iso bengak-bengok ya kersane Allah. Ana santri ra jelas nasibe tetep seneng ya kersane Allah. Wong ngalim ra mesti ora entuk gelar. Ya kok pondok ku payu, nek gak kersane Allah ra iso. Lho karuan ora entuk gelar mesti alim nu subut mondok, ngalime ya ora mesti. Ora entuk gelar, ya kok do tetep mondok puluhan tahun nek gak pangeran sing ngersakno ra iso. Wis jos tenan pangeran. Kulo nek orang mondok salah ku nak mondok modern kula rapati gawa. Kan wajar kan ada gerakan orang untuk dapat gelar, dapat ijazah. Pondok salaf itu kok pondok sarang lirbu santri sakmono lagi. Padahal yo ora yakin kasil ngalim, yo karuan ra entuk gelar. Yo seneng yang uripe. Bariku rabi entuk ngrapati ayo seneng. Mertuane duwe mantu ra jelas yo seneng ya, Pak. Aduh. Lho karuan dekne dhewe ndonga njuk mapan niku ora mandi yo akeh masyarakat yo ndonga. Cek pinter ya pangeran ngatur dunya. Paham nggih? Dekne dhewe ora kefoto ngono. Pak Yai ini dongakno anak kula kefoto dal kiye iki zaman mondok ora kefoto. Ngono iku ya ndonga apa maftah lahu futal. Allah Karim ya Allah, saking pitere pangeran ngelola makhluke, paham ya. Ya siku rezekimu wis. Ngono ku ya salam templek rahmatillah. Saking apikane pangeran apa saking apikane. Wis pokoke alhamdulillah pokoke urip wis bejo tok enak. Kaya hafid rapati lanyah las terkenal hafid. Ngono ya ono sing kultus yai dalam kula barokah padahal Qur'ane gak lanyah blas. Tapi wong pangeran gawe imet ngono. Lalah wong do yakin barokah. Yes, nikmati wae napa? Nikmatilah kesalahpahaman ini. Pangeran. Lho kula nu sering nangis lho, nak roh santri teng nggih pokoke teng Lirboyo, teng Sarang, teng pundi-pundi. Nangisi pangeran maksudnya iku nangisi pangeran cek hebate, cek apiane. Gelar rantuk ngalim ra mesti tapi wong ya happy ya. Nak sing kasil ngalim karuan kan, memang kasil ngalim kan, tapi ku jumlahe muk pira. Bariku rabi mertuane sayang, masyarakate sayang. Wes ngono ae imam masjid, terus takwa, padahal dhewe takwane ya biasa. Ngono Ramadan ya bulan penuh rahmat, maka isilah dengan ibadah. Aduh, bar ngomong ngono mulai turu mlekor. Ribet. Kula nu nate foto-foto tanggal loro. Kanca kula mboten nate mriki tanggal loro. Wong wis dadi kiai teng Tuban. Iku wong Tuban. Dadi kiai tanggal loro mrene. Miso-miso. Wah, semen iku. Getun aku jadi. Mun-muni getun kanca kula malah kakak angkatan kula. Wong ireng ngono. Dadi kiai tapi ireng. Karena ini ireng. Ireng keriting, seribet musa wong ireng keriting wis seribet. Ndekne iku protap ndekne iku dadi kiai pertama lagi 2 tahun pertama kiai. Mertuane mati maksudnya kan terus diangkat dadi kiai. Khutbah pertama hari Id karena pertama jadi kiai. Ndekne khutbah man shoma Ramadan wa atba'ahu sittan min Syawal fa ka'anna ma shoma dahra kullu. Wis pokoke Pak Fadilah poso 6 dina Syawal padha karo poso setahun wis. Ndekne lagi Gus anyaran mantune kiai dene. Mertuane bar mati kan dadi kiai. Singkat cerita, memang wis ireng keriting, no? Rene tanggal loro. Rene mau miso-miso mau cerita. Tanggal kedua isu-isu, ndek niku rokokan. Tanggal loro awal lu rokokan. Tamune iku wong lugu, wong utun lugu. Pertama, Pak Yai. Baru ini rokokan mbek ngopi. Pak Yai getun kula poso. Kula poso iku anut jenengan. Jumlah jenengan raposo. Bocah ning pondok mbolet wong kanca kula ya mbolet ning pondok. Bariku langsung rene cerita. Ya tak nyem. Lah opo ke khutbah nang ngono barang.
Yo mbok nerangno sing umum-umum. Niki id nggih. Wis ora ana salah nggih sepuro-sepurane sedanten. Jare karepku ora engkek ngono Gus. Maksude kiai debutan gawe ya engkek lah niate. Gak ngerti ana wong lugu poso. Tanggal 2 Syawal iku poso. Sowan dekne pas rokok. Akhirnya dekne ngomong, "Mun Mbah batal wae timbang gremeng, Mbah." Dadi dekne dolan rene mau ape cerita iku. Nah niku kakak angkatan kula. Akhirnya nasihati kula, "Ya Gus, pokoke aja geman khutbah sing kira-kira ora iso nglakoni." Lah lho apa khutbah ngono? Ya sampeyan aja geman khutbah ngono. Mana khutbah Syawal biasa. Alhamdulillah badhe poso. Nggih mugi-mugi disuwara pangeran. Wis monas. Yes. Mun Pak nggih mangan-mangan jajan syukur ngono wis. Ora usah nerangno summa atbahu sitan min Syawal ora usah. Nek kowe ora iso nglakoni ora usah. Utawa iso nglakoni tapi potensi tengah dalan mandek ora usah. Kowe sing umum-umum ya apa? Nggih Pak nggih, pokoke Syawal silaturahim nggih, pokoke wis ngono ae. Nggih, pokoke bar poso nggih, mugi-mugi tambah apik, nek mboten nggih wis tobat ngono pokoke. Ndekne kepah, Pak. Sering mriki lho. Anggere tak gojlok. Wani khutbah ngono ora wis kuwah pok. Dadi Mbah Sepuh wong lugu, mlebu pertama ro ndek nerokokan. Pak Yai getun kula. Wonten apa, Mbah? Wonten apa? Kula niku sakniki poso. Gara-gara wingi dawuhe jenengan. Jebule jenengan. Mboten poso. Aduh. Seling aku. Riyen kanca kula akrab kakak angkatan, mun kula kandhani, wong ora usah sok saleh, biasa. Dekne karepe iku ape naik kelas ngono. Ape naik kelas, nggih debutan. Wis ora usah berlebihan, apa? Ya cukuman khutbah ngono, nek khutbah biasa. Wis khutbah biasa. Wis mugi-mugi kula jenengan tambah sae nggih. Mboten nggih mboten napa-napa, Allah Ghafur. Allah akeh sepurane iki mugi-mugi. Enggak mesti ngomong Islam sing garis keras mesti kiai ra jelas lah. Timbang jelas tapi malah diwelehno wong ngene malah ribet apa? Wa min wabil qada lan iman be qada qadar kama kején perkara atakang teka puma fil khabari ing dalam hadis. Wa min hulan iku setengah saking iman ayung doro utawi yen to iso ditingali sapa Allah taala bil absar. Ya kita iman percaya nak soben Allah iku saged dipirsani. Wa minhu wa minal jaiz wa wajibun iman iki ra dimenculot. Niki wa wajibun niki mosok nadumane ngono. Sakjane ra dimenculot. Wa minhu rujuke teng jaiz malih. Wa minhu lan setengah saking jaiz ayung doro yen to iso dipirsani sapa bil absar lan napa mripat. Ya kan iki kan bar wajibun terus wa minhu rujuke teng pundi? Jaiz malih. Lakin bila kevin tetapine tanpa cara walan hisore dan tanpa ngringkes. Maksudnya meskipun kowe keceluk iso ningali Allah teng swarga tapi ra iso bayangno Allah kaya apa. Walan hisoren tidak bisa mendefinisikan secara detail. Ini hisor itu napa? Mendefinisikan secara detail. Mulane khasrus syai' berarti kamu menguasai syai' itu. Jadi intinya apa? Di surga kita keceluk iso ningali Allah, tapi yo mok keceluk ningali. Hakikate yo ora iso nguasai, mergo la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar. Tapi yo tetep keceluk ningali. Nah, tapi yo kenapa tak bahasano keceluk? Mergo kok ningaline bila kaifin walan hisorin. Lil mukminina kedhe pira-pira mukmin. Isbija izin krana kelawan sifat jaiz. Isbija izin krana kelawan sifat jaiz to barang sing oleh uli qad den taklek apa ru'ya. Hada ifam hada walil mukhtari dan ikut tetap kedua kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sabatat tetap apa ru'yah dunyan ing dalam dunia. Maksudnya melihat Allah iku wong mukmin kok ngenteni ning swarga, tapi khusus kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku zaman ing dunya wis nate mirsani Allah yaiku ning peristiwa Mi'raj. Ijine apa hada walil mukhtari dunyan sabatat. Dadi namung kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing nate mirsani Allah teng donya niku zaman Mi'raj. Nabi Musa kan gak kasil ningali kan? Nggih kan falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkaw wa kharra Musa sa'iqa. Tapi nak kanjeng Nabi kasil fa ghasyaha ma ghasya. Wa minhu lan iku setengah sangi sifat jaiz irsalu jami'ir rusli utawi ngutus sekabehane rusul.
Fala wujuba mengkorona wajib iku mujud. Bal bi mahdil fadli balik murni fadli Allah. Senajan to ngutus rasul itu hal yang super penting, tetep ae bagi Allah tidak wajib. Karena artinya kalau Allah punya kewajiban itu artinya Allah dipaksa oleh kekuatan lain. Padahal tidak ada kekuatan yang bisa memaksa Allah. Maka tetap aja ngutus Rasul itu bagi Allah tetap sifat jaiz. Apapun pentingnya ada Rasul. Karena kalau kamu katakan Allah wajib berarti ada kekuatan yang bisa mewajib-wajibkan Allah. Padahal Allah enggak mungkin ada kekuatan yang bisa memaksa Allah untuk melakukan sesuatu. Ini ngoten tok butuh era wajib ngoten tok. Tapi tentu Allah bimuqtadul hikmah ngutus rusul dan faktanya nggih ngutus rusul. Tapi tetap bal bimahdil fadli saking apiane Allah makanya ngutus rusul. Tapi tetap aja enggak bisa dikatakan wajib. Kalau dikatakan wajib berarti Allah dipaksa oleh kekuatan. Dan itu tidak mungkin. Lakin bidzata pineklan iki imanun atau iman kita ikut wajib teman-teman wajib apa iman. Meskipun Allah ngutus rasul itu gak wajib. Tapi setelah ada Rasul tentu kita wajib iman. Fadak mongko ninggalo sira hawa qaumin ing hawa nafsune kaum bihim kang kelan Rasul qatla iba. Teman-teman dolanan apa hawa qaumin.